Pilok enam mawon. Enam, abang pirang? Anu, yo diwolak walik. Dandang gulo pergunungan. Iki dhisik iki mung pengen dadi bayan tak rewangi prihatin ben bengi turut gunung no. Menjelajahi. Iya, roto. Antara gunung satu ke gunung satu. Lah, kowe mubeng sak kutha Solo. Gunung Gandul aneng wana kiri Sukoharjo Gunung Taruwangsa. Wisata Batu Seribu, Sukoharjo Kidul Kulon. Kartosuro Gunung Pare. Kartosuro Gunung? Gunung Pare. Gunung Pare. Saiki dadi terminal. Nggih. Nikola Mbah Supri to, anu napa mboten main, Mbah? Dibalik ke to jobe. Gemolong gunung Kemukos Magelang Gunung Merapi Purwodadi Gunung Buddha Boyolali Merbabu Kene ono gunung kembar. Gunung kembar termuni. Kene. Sing tengah binelah ilining kali. Yakin kuwi, deres banget ora? Kadang deres, kadang ya asat. Tergantung cuaca. Nah, ini nerenek kali ini ya kudu dioperasi. Oh iya. Repot. Jenenge gunung apa jenenge Mang Tanglet Mas Irfan pripun Mang Tanglet Mas Irfan tinggal gunung napa Mas ngoten gunung penguripan ya anu gunung kene iki gunung banyak ya nah gunung banyak oh iya sesuk dari kayak gunung banyak lah gampang kan apa ya ini? Pelaku enam gih. Oke. Buat monggo. Apa ya? Wis, sak senenge jenengan dereng enten panyuwun kok. Nggih. Ngalamune atiku mikir sirahmu suwe ra ketemu. Sroning rasa. Halo. Oh.
Ibu-ibu yang di sana di siapa? Madep mriko nggih. Halo, Bu. Selamat malam ibu-ibu TPA. Hei, kok TPA toh? Oh, TPA cah cilik-cilik ya. Ibu-ibu Karang Taru, Karang Tua. Karang Tua. Ibu-ibu jemaat. Nggih. Jemaah. Mungkin ngersakke lagu napa, Bu? Spesial kagem ibu-ibu rombongan senam. Ya. Oh. Napa, Bu? Selendang biru. Sekata-katane kedep tesma akunya wang selendang biru ngeten iko. Kuwi kita wis rapati payu no. Selendang biru sing Mas Parel lah sing biasa biasa. Mengke ibu-ibu jaket sareng-sareng ya. Mengke bibar jam setunggal. Yo. Masuk nang. Kita se dugi jeng-jeng lho Mbah Kakung. Nggih to? Sesuk bali ganti jame ya. Oh nggih. Yo, tutuke nak. Katresnanku nganti seliramu tengah Musik campur sari, oke, DNS Audio Sound System, OBS, video shooting, live streaming, dalu galagan.
matur sembah nuwun Ki Ajeng Yunita.